Oh iya lagi tekan kono. Setan. Lagi teko, Pak. Miskom Pak, miskom. Pak. Masa yo langsung nyuwono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk. Gak ngesane sampean. Sampeyan yo duwe pasangan lho, Pak. Sampeyan yo duwe butwi lho. Ya Apa ngerti. sampean ketemu karo butwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo iso aku yo semek kowe tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik, tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das golek musuh cah loro ini. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurai yoga, nganti pucet. Lagi ning bisa mau itu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mong gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwis laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacah ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Makasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DL ini iki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki, Pak? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oke, halo Bu. Wis tau nang omahmu lho, wis tau nang omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah ya. Sik. Nyeluk ibu ini kan mamah. lah Mbak Nika kan ngeluhe mama to. Sik, saiki tak terus terang nang kene udesane wong akeh. Wis cah loro ki karepmu udah piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Wah, aku yang ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik, ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Nah, Ya, kita juga ATM. ATM apa? Adik tapi nesunan. Wah iya. Iya. Nah. Matur ki apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-Icilik Cerit. Nah, apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro lho. Kuwate Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki dadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki Niken.